Ya kene kowe tansah meminto oleh saling pam apa kan? Apa kula padhe mandi? Kula niku lamar kali Sri Subositi. Menopo paman Rongoluwe? Sarwa muda-muda Sang Prabu. Dipun tuwaken kebumeramar cerewet ngoten nggih mangke. Mangsa tepok gelang senopati perang para simpine sepuh. Boten saged nyatani nindakaken saking tumindakipun kebumer cerewet ngoten nggih. Nalika kula tesih bagus. Nalika semanten kula mupu diri sayang bono. So sinten ingkang saged medhengaken pemateng wonten ing kraton Majapahit sepisan. Majapahit, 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 Majapahit. Betul. Monggo dilajengaken. Kula badhe dipun ganjar nggih Mas nggih. Pisan palenggan mengapa kalih kula badhe dipun dhawuhaken Sri Subositi nggih mangke. Napa awanipun menawi kula nagih janji nalika semanten nggih mangke. Umbaran! Kowe kena yen kepengin jauh kena putri Hadipati ngendi? Kena putri Raja mengko paman kang bakal nglamarake marangku nanging aja pisan-pisan Sang Subositi kencana ungu. Yen kowe kepenake janji kowe Sang Prabu Bramartunjuk nanging Prabu Bramartunjuk wis bali oleh tapak suci jawata aku oka ana partaiku berani Bramartunjuk yen penake janji. Paman Rongoluwe nggih mangke. Umbaran kula boten wonten manita ingkang kula tresnani. Kejawi Sri Subositi nggih mangke. Manita wonten ing Tubing elek-elek. Wonten ing Lumajang nggih elek-elek. Wonten ing Blambangan nggih elek-elek. Kula boten sakdang sak penginang. Kula jawuban kalih Sri Subositi ngoten nggih man. Yen ora kelakon jawab karo Subositi, Paman Rongoluwe man. Yo, menawi kula boten saged jawuban kalih Sri Subositi, pilaur kinuka jagat kula nggih man nggih. yen ngono kelakonku kok jagat mumbaran.
Aja pisan-pisan ki nganduli lakune Ronggolawe. Babar pisan kula mboten ajri. Nanging katuran pirsa Sang Senopati. Apa wong Senopati? Kula mah kutuk agemanipun kawah wonten ing satengen Bantala. Wong Senopati. Anjing Makutuk kang tagem. Ning mustakan tiba ana ing saknduring sing. Yen ngono kuwi minangka pasiksen wong Senopati. Ing papan kene katelah watu kala umbarang. Senopati. Sumping agemanipun wasahi talinganipun panjenengan. Menika pralamita ingkang boten sae. Monggo kondur kemawon. Ora, aku Senopati mung babakan sumping kang ucul saka ing talingan. Yen ngono papan kene besok adalah Pandan Sumeng.
donya cangkem padon ae. Tulungi. Pun sarene. Pun hop. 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 Trono mudun kene. Lah kok apa? Danane. Monggo. Monggo. Omahe aduh kan. Pripun sakniki pripun? Anggelku tanjing kelaman Ronggo itu bin. Ronggo lawe. Ronggo lawe bin. Ah, tuban ngoten. Bin. Bin. Ronggo lawe. Nah. Wis ra kuwowo. Ora mundur malah maju. Randodro malah semua. Saniki pripun sanjenengan? Lah iki piye? Ah, napa panjenengan mboten kemutan? Nalika budal wonten ing negari Ternate Darumuka wonten tandha panunggul nggih menika panah Naracabala. Kemutan apa mboten? Darumuka nalika aku Jah, Raja Ternate. Ternate? Aku entuk tandha panungkul. Panah Naracabala. Naracabala. Panah 1000. Panah 1000. Napa dipun mendhet sakniki napa pripun? Ngono. Nggih. Yen kaya ngono, murugake. Cah, Ternate. Panah Naracabala gore rene. Nggih, Mun iki. Sampun ready. Urung-urung tekan kene. Sampun ready kula. Ojek di apa? Pripun? Ready stock iki. Iki manja men. Iki. Monggo. Yen pancen ngono, panah Naracabala saka Ternate bakal tak empake. Nggih, monggo. Ampun pola. Tekono. Mentu. Apa ijo tiarapi ngopo? Kancane dhewe ditembak niku lho. Ora karo kowe, kita benerke. Yen pancen kaya ngono, pas padake aban lepaske panah Naracabala.
Sopat, kowe gugur ana ing palagan. Senajan iki tumekaning pati, kowe bakal tak paring kanugrahan wong Sopati, Sang Senopati. Umbara! Katon ke kaprawiran barat
Sanjata Pamungkas nggih manggih. Menawi mboten saged awonaken kalih Paman Rangga luwih tugel. Apa sedulur kalih panjenengan nggih Mas.